Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cilik nami golek gebecop. Apa yang masak gebecop? Kicot, bekicot. Keong. Ora keong iki bekicot. Keong ngene nang sawah. Wong goleke nang pager-pager ngene iki. Nang kayu-kayu. Oh. Ayo dok di li sini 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 dok mau kayu sok kayu enggak nak menang kan cepat bro boleh yo. Kecap engko di goreng apa di rica-rica? Enak apa? Enaknya digoreng kan? Di, ini. Biasanya nih gedang-gedangan. Sik, sesibuk sik, di blok ki. Ki, walan ya. Ayo sing nggok perantauan, tau golek becot apa gak? Eling golek becot apa gak? Ini tandurane. Iki nggok sebelah e mae. Baguan, di ambilan nenek lompong, lompongnya dewi, nenek tenggangan lompong, di nenek peran macam ni, mana? Usum kepetot, masak kepetot, usum entung, masak entung, usum utun, usum walang, masak walang, tapi walang larang. Walang biru. Usum bulat dewi, tuku. Walang harganya biru. Arang. Satu se, telung puluh hewi. Di sana yang kejang-kejangan itu ya, sih, Bu. Nek berikan nak ya, siang anu kembular. Cukup sah mana dek? Mana awas dek? Digodok, digodok kandek terhijat. Di stok pawon, Pak Nani masak nenggok pawon, gasentek nganggo kayu, saya nganggo kayu ay, tak popo. Ini tak ombah disik bicote, letak godok nenggok banyu, sing wis tak campuri kapur siri. Bismillahirrahmanirrahim, tak cemplung nawas nenguk. Ini pemirsa, kayak nami gregas. Apa yang dipangan? Tunggu nyampe mateng. Prosesnya rada suwe. Oh, bareku dicuti. Mbah neh
bumbu ini agak di goreng. Gede mau gedok dicampur ya apa mak? Kapur siri. Ben apa? Kapur dulu. Ben gak amis. Oke. Mirsane ngomong masak-masak ngene lho mak nang kayu. Iya, nang kayu. Eh, mak iki ndu telo. Enak dibakar nang kene sisan. Duk to. Wis dilek iki. Heeh. Di telas itu bingung tiap apa no tak bakar bakarnya gini punya masak terus kayak kayak gini loh telur kandis telur kasar aduh apa tak gawek kuwi gak sempet. Wes iki wis mendidih lho. Wayahe iki. Putihi. Putihi. Ombek sendok. Nanti ya. Baru tinggal sih. Pas isi iya ini nunggu ditan yuk. Ayo nang kebun. Iki lek nane beteti nyuti pecote mau sing wis bar digodhog. Nunggu ditan. Cara nih mak, cara nih. Jadi cutek ni nih. Angel men. Tak panas. Koyok nganu ki. Ki rasane koyok nganu kah? Iwak rompelo ati. Rompelo ati. Ini kita. Panganan gratis ora usah tuku golek nang pekarangan. Kurang enak. Kurang lincip sunduke. Iya. Enake yo nek pas wayah sumudan. Ora iki. Gak pas nek pas tengah yo. Oh. Timbah guang mulai dilawoi kepicot tegas eh tegas wah wow. Tegas nggak tak nombah guang merah tegas tegas ay ini gitu yang borang mak siapa mak eh apa itu ya nanti kira jontong untung kacau biduren biduren kayak seturu seksek naik ini nak neng kota larang loh kak masuk setelo
30.000. Sekilo 30. Kok menang ae? Dua ini kotorane. Kepecat ki manfaatnya akeh lho. Bisa nek mae ngarit ki kebacok. Ini kene buntute ngene iki tutuk tuk. Dan unit tetes no cacacacac tuh ini dia keh meloni main. Pari mengandung antibiotik. Jadi ini cara menuju pangan jadi weteng enak lor-lor apa kaya buruk-buruk ini ya mari. Masa? Gak percaya. Kita jauh ini. Jadi orang ada diinfeksi. Cuma malah kebaca no langsung mari orang jadi buruk. Bicot oleh dipangan. Bicot oleh. Gak haram no toh. Gak haram. Haram. Kan surat Al-Baqarah enek. Di ayat 173 Quran menyebutkan kuis pokoknya kocok diwi kuih ya. Babi Quran surat Al-Baqarah ayat 173. Sungguhnya Allah hanya mengharamkan bagimu bangkai darah daging babi dan binatang yang ketika disembelih tanpa menyebut nama selain Allah. Contohnya koyok. Contohnya koyok nek pitik ditabrak motor ngono kuwi mati terus mbok bu apa? Bu goreng. Ini termasuk bangkai. Terus beleh pitik, beleh apa sing sing hewan sing anak nakre lho sing dibelehi ora kepicot ngene iki dibelehi. Nakre iku kerongkongan apa? Iya, ku nakre kaya wong iki kan nek gulune lho. Kan perlu dibeleh. Nek beleh lah iki kan nganu, termasuk hewan yang tidak disembelih. Iki kan tidak punya kerongkongan. Hewan ini cukup baca bismillah kanggo selawas. Gebecot le. Pengen mangan gebecot. Yo enak e. Oh, lendire ilang ta. Tambah napa le? Ngono tambah borok. Iya iya. Tombo ambekan sing lara paru-paru ngono kuwi barang ngono kuwi. Mangan ngene iki lara gatel-gatel. Iya. Kocok mbek njet terus tak umbah mbek banyu uyah lho lendire ilang. Ya engko digoreng. Wis nek nani wis golek kepecot, wis tak umbah, wis tak godhok. Tunggu ae, kok lek nani masak. Terus mangan embek kepecot. Tunggu vlog selanjutnya. Makan. Tapi dhewean ku mangane. Baguang rung teko. Yes. Eh salam-salam ae karo semua pemirsa sing enek nenggo luar negeri, dalam negeri kabeh ae. Muga-muga padha sehat walafiat. Ora enek apa? Langan apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.